One Day Budaya. Kamu tak tunggu neng terminal Gayatri, tulung aku biyen kuwi sing dadi seksi. Yen tresnamu lan tresnaku iso nyawiji, nganti sprene kowe durung bali. Kowe lunga tak gandeng tanganmu sing kiwa, kaya-kaya ora bisa medhotke tresna. Yen tresnamu isih tak simpen nang jero dada, muga kowe isih tetep setya. Genting Audio. Dek, kowe ana ngendi? Dek, aku goleki. Dek, kowe ana ngendi? Dek, aku ngenteni. Jare lunga ora suwe, nyatane nganti tekan seprene. Apa kowe wis lali janjimu ning terminal Gayatri? Apa wis ra kelingan yen kowe ngucapke katresnan? Pamit lunga golek pangan, bareng mulai wis gawa gandengan. One day yo, Ada masukan. ayo Mas Rompi yo. Mbah Kayen channel, matur sembah nuwun. Mbah Kayen masuk yo. Bareng Genting Audio. Kamu tak sungguh neng terminal Gayatri, tulung aku biyen kuwi sing dadi seksi. Kowe durung bali, kowe ora bisa medhotke tresna. Yen tresnamu isih tak simpen nang jero dada, muga kowe isih tetep setya. Asik. Hei. Temu ini Mas. Dek, kowe ana ngendi? Dek, aku goleki. Dek, kowe ana ngendi? Dek, aku ngenteni. Cari lunga ora suwe, nyatane tekan seprene. Apa kowe wis lali janjimu ning terminal Gayatri? Apa wis ra kelingan biyen kowe ngucapke katresnan? Pamit lunga golek pangan, bareng mulai wis gawa gandengan. Cari lunga ora suwe, nyatane tekan seprene.
golek pangan bareng mulai wis gawa gandengan bareng mulai wis rageh